kanggo menyong sang campur samya mendawi ulun sepadaiki pandya barani durga kang sowan marak kanyuwangan jengring sawoko durga diagi matura ana wigati apa dene sira samangka pangaku jromat ing rasa ulun permoni kuwi pikirangan didukulun samangka ana semeduwa namung badhe nyuwun pangayoman dhumateng paduka kukulun wekdal menika kanyuwangan dan mangurip taman goro-goro kathah warmadya bala kula badhe barat sami nandhang kanin inggih awit saking pangalibawan udara ingkang kuwani gelar kamur manunggal ing mangka kula mangertos bilih kawur panunggal menika dados sirianing para Jawata ing menika doko kula menawi ngantos kalajeng tumindakipun Werkudara kula pinten badhe murki dhumateng manungsa pandes wani dhateng Jawata kula kaget risaka diramu sang campur samya mendawi ulun sepadaiki pandya batari durga kang sowan marak kanyuwangan jengring sawoko durga diagi matura ana wigati apa dene sira semengko pangarak jromat ing rasa ulun permoni kuning pikirangan dibukulun samangka ngrasa meduka namung badhe nyuwun pangayoman dhumateng paduka kukulun wekdal menika kanyuwangan dan mangurip taman goro-goro kathah warmadya bala kula badhe barat sami nandhang kanin inggih awit saking pangalibawanipun Werkudara ingkang kuwani gelar kamur manunggal ing mangka kula mangertos bilih kamur panunggal menika dados sirianing para Jawata ing menika doko kula menawi ngantos kalajeng tumindakipun Werkudara kula pinten badhe murki dhumateng manungsa pandes wani dhateng Jawata kula kaget risaka siramu prinang kula lempet rompet wong wilahe masih saring bolan bahwa mangkon ku pindhahe Werkudara kanggo wani ngabarake marang pandining gedhe Hendro kula para gage kita saka marang Sumur Jalatundha ingkang wigati nanjake membutuhkan ngendi kawasan Werkudara ingkang wani gelar kawruh manunggal iku ta yen wis ana marang gananing Werkudara para gage kita bali ulun pribadi bakal murupa marang Bratasena kuwi Raja Damadukun